Ladies and gentlemen, sebelum Anda menyaksikan pagelaran seni sandiwara Galuh Ajeng Gawilgup, terlebih dahulu kami hadirkan sang orang gana tunggal Galuh Ajeng. Beliau pimpinan sandiwara Galuh Ajeng Gawilgup. Siapakah dia? Ibunda Haja Ida Sukesi Gawil Warnita. Sandiwara Galuh Ajeng alamat saking Celeng Kecamatan Lobender Kabupaten Indramayu. Teliti sing hati-hati, sing waspada lonalon laku lampah
lampu lampa den titeni, den titeni. Siti mati amungking sungir genareka sungkan bon. Akhir zaman benjang bela, yen masih ada tapak wayang wayang. Pengen si mong bela mong pisah rukun runtut bebaringan, yen ringan sama di jingjing, yen berat sama dipikul. Mamaku, mamaku sumber wetanya. Mama Uli sumber wetan, Mama Lambang sumber wetan. Sing duwe gali production minangkan ya sing ditembang. Apa kawat apa talian kawati sambung sambung. Sing duwe gali production. Sarang ibu kue kedi kang miringaken kang ulisan kang nyaksini kang lambang minangkan esing ditembang mamae permana mimie permana sing paling eman dewe apanjingnya kedi kang miringaken eman emani wong seduluran emani wong bebeturan pegotak guluning gajah beli bakal kula pegotong seduluran ibu panitia bapak panitia ketilan manuk paduri mencelung ning kayu baling bi. Yen ora wiraning diri pengene sewan bengi kula kersan di sing duwe gaya production sing duwe gali production e gedhe minangkane sing bayari esu nakir sore nakir sing ditakir godong plesa dilawani awan mikir bengi mikir sing dipikir si angger beli rumah sen kang lambeng kang kadus mulianto kang kadus mulianto
Mama Mimi permana dewe yang paling emang panjang senajan raja pak agang nonging batin kulane mong pisahkan mamaku ibuku bapak panitia ibu panitia atin jerit jaluk tulung nanging langka sing nulungi pisan kala ketemu ning dalan desa pagan buang rai mancat semplak nyawel gropak mencelat ning ganget tungga Kang Kadus Mulyanto mamai permana mimi permana keding kang miring aku ciri wanci bangga diri ketulis kegawanin janji adatnya digawa minggat ning sapa suniti praga anu mana kang lambang minangkan sing mirengat kang Kadus Mulyanto wong sing paling eman dewe waspada alon-alon lakulan paden titeni mamaku mamaku seprengkat desa yang bambang misalome keding kang miringaken kang lambang sumber wetane keding kang bayari dalam apanca-apanca sedulur dewek sing paling ganteng kelingan wae kenang putih lelelele dudu lele sembilan patine telu mene mene dudu wong kene yen pulang kulane melu apanca apanca aduh manar kang Kadus Mulyanto sing bayari eman eman wong sedulur eman eman wong bebatu aduh ala iya kaya kedingan dalam yang Kadus Mulyanto wong sing eman dhewe emane wong seduluran emane wong bebaturan mame permanang kelingan kenang emang ade kelingan kenang sayang mame gangingin yang krik jami gula mong ditinggal kari mame gangingin yen eman nyato nemane yen sayang aja sesuai minangkane bosong kong dewek sing bayar Eli Eli sing pade Eli Eli ngamung kuning dunya gage nyesap dengan kerat langkah genai sesampai pribesan nyesanes meja tapi korosi lemari buka sorengan sanes meja tapi bukti api tinggal terang-terang ari gulang-gulang
jerok digawe ngelamun. Mamai agengin, mamai agengin, gedingan kenang emanet, gedingan kenang sayangi. Apan je keding minangkan esing mirngakan, yang kados puryeng antok nami agil keding kang mirngakan. Minangkan esa dulu regal wajeng dewe, sing duwe gali production minangkan esing mirngakan. Gelingan kenang emanet, gelingan bayi. Kenang sayang mamaku tilil maning kang ulisano sekalian tilil maning bae mamay agil. Sing duwe gali production tili. Lamun dupai ijoan mama setak walik ha. Kurang gede asale ya puas diulak walik. Maaf. Tili sing gali production. Tilil kang pancang pati blaret kayaknya pengendak koplo tilil dok silang tong say asang aja kong kuri di udah bakong parolo asuk ngakolong dikolong. Yeah.
dol mas yo mas sigro mirip lan pesan iki ya malah nipun yo mas yo mas kuwi terus nang jalaran sapa kalino aku warna-warni warna pesan warna ngomo pesan. Kelingan kenang emane, kelingan kena sayang. Sareng mas darsono kang darsono sing ditembang. Aja lali selawase, kamu lise kegedi. Esuk nakir ser nakir. Sidi takdir godong pasir, bapak Eper mana minangkan esing ditembang. Sarang mama yang gila kedi minangkan esing banyak jari. Mama yang gila minangkan esing muar pati. Aja lali mama bumi keding kami dengan esok nakir sore nakir sing ditakir godong pagasan. Mamaku sing hormati sing hormati godong juar kang go jamu kenanga campur melati wong sabar awak kedomu. Gua sabar wakil modunya bleeding gawa banget. Kang kados mulya kaminangkane sing ditembang. Kang lambange keding minangkane sing ngajar. Dilali-lali bli bisa lali. Sing duwe kali production sing duwe kali production. Sareng mamay agengil sing hormat. Kang pancai keding kang miringaken kamu lisa luminang kane sing nyakse ola-ola umat iki bapak rasmana sing bayar sare papai angkani kodi nang kane sing bayar papai angka sing hormat dilali-lali beli bisa lali lali puri kage balawas mulane nambang meni mama kumu sinyate minangkan yang simbayan mama kumu sinyate.